oba ngenani sopoman mindalika saking mengkono Allah tusriku ilah saya aning suwiji semasa nuli nutupi ingman sepo Allah ya fahuwa mongko utawi man iku ilallah dan pasrahake maring Allah lamun kerso sepo Allah ya afa mongko ngepura anhu sangking man wa in sa'a sapa allah ya mongko nyiksa sapa allah ing man fabayanahu mongko janji sapa kita ing nabi ala dzalika ing ngatasé mengkono ala tusriku ilah bab ifsaul salam menal islam An-amar bin Yasir kala sapa Ammar. Faladzun utawi perkara telu iku man utawi su, iku man utawi man utawi wong iku ha iku. Jama'ahuna ngumpulake sapa man ing salas ya jamaah. Temen-temen ngumpulake sapa man al-iman ing iman. Hurupane. al-insaf adil. min nafsi ka saking awak sira salam lan nyerahake salam lil alim maring wong mukmin wal infaq lan shodaqoh minal iktar ing dalem waktu rubek ing dalem waktu rubek babul maasi min abadil jahiliyah wala yukafar sohibuha birtika biha ila bisriki kola sepa abu dhar ini seduhuni ingsun iku sahabab tu misuhi sopo ingsun misuhi rojulan ing wong lanang fa'ayar tuhu mongko nacat nacat sopo ingsun ing rojul bi ummihi kelawan ibu e rojul fa'kola li maring ingsun sapaan nabi ya abadhar a ayar nacat nacat sira ing rajul bi ummihi kelawan ibuke rajul innaka satuhune sira awa iku mruun awa-awaan vika iku endalem sira jahiliyatun utawi pakerti jahiliyah, Ikhwanukum utawi sedulur sira iku khawalakum iku khawalukum piro-piro khodam sira jaalahum ndadekake ing ikhwanukum sapa Allah Gusti Allah tahta aidikum endhalem ngisore kuasa sira faman utawi wong iku kana ana sapa akuhu dulure man iku tahta yadihi eng dalem kuasane man ya fa'lut imhu mongko sopoman Akuhu. Mima, perkara, mangan sopoman man ing akhuhu mimma saking perkara yaqulu kang mangan sopoman man walyul dodot sopoman man ing akhuhu mimma saking perkara yalbasu kang nganggo sapa wala tukallifuhum lan ojok merdi-merdi sira ing ikhwanukum ma'ing perkara perkara yakhlibuhum kang ngangelake apa ma'ing ing ikhwanukum fa ing kalaftuhum mongko lamun merdi-merdi ing ikhwanukum ya fa'inuhum mongko nolongono siro ing ikhwanukum bab khustil islamin mar'i an sa'id al annahu an nahu setuhu nabi sa'id ikusami'ah ngrungu rasulullah ing kancing nabi yakulu dawuh idha aslama yang dalam manjing islam sopo al abdukawula ya fahasuna mongko bagus opo islamuhu islami abad yukafiru mongkong lebur sopo Allah anhu saking abad kula sayiatin atin ing saben-saben Allah kanakang ono sopo abad zalafah ngelakoni ing kula sayi ah wakanalan ono bakdal dalika endalam sa'wisi fahasuna islamuhu apa al -kisos, piwales rupane al-hasanah utawi bagus iku bi asri amthaliha kelawan sepuluh padani hasanah ila sabi'i mi'atin di'fin tumeko pitungatus tekelan wasai'a ah utawi olo iku mitliha kelawan padani sayi'ah Ila ayata jawaza Angin yento ngapuro Yento ngapuro Sopo Allah gusti Allah anha sangking Sayi'ah Bab khoful mukmin Ayuh bato amaluhu Wahuwa layas'ur An Anan nabi Ikukola sopo nabi Sibabul muslim Utawi Misuh wong muslim utawi misuhi utawa cati wong muslim iku sukun fasek wa utawi merangi muslim iku kufrun kufur bab soalil jibril nab bab soal jibril anil iman wal islam wal ihsan anabi An hurero, hurairah qala sapa bi karena ono sepoan nabi iku barizan kang ngedeng kang ngedeng yauman eng dalam siji dino linnas maring menungso fa'atahu teko ing nabi seporo julun fa'kola seporo jul ma iku opo al iman utawi iman kola sepo nabi al iman utawi iman iku antuk mina yento iman siro billahi kelawan Allah wa malaikatihi wa bili kelawan tetemu Allah wa birusulihi wa iman siro bil ba'thi kelawan tangi saking kubur kola sopo nabi eh, kola sopo rojul kola sopo rojul Ma iku opo al-islam utawi islam kola sopo nabi Al Islam utawi Islam. Iku antak Buddha yen to ngibadah Allah ing Allah. Wala tusrik lan ora nyekutoake siro, bihi kelawan Allah. Wa tuqimalan jenengake siro, as-shalat ing salat. Wa tu'addiyalan nekani sira lan nekani sira az ing zakat zakat. Al-mafruduh kang den wajibake. Wata sumalan poso siro Ramadan eng dalam bulan Ramadan. Kola soporo jul ma iku opo al ihsan utawi ihsan. Kola sopon nabi antak buddha yento nyembah siro uni siro iku tarohu ningali siro ing Allah. Fa takun mongkolamun ora ono siro iku tarohu, iku taruh ningali siro ing Allah ya fa innahu ni Allah fa innahu ni Allah iku yaro ka ningali sopo Allah ing siro qala sapa rajul mata iku kapan asa'ah utawi kiamat qala sapa nabi Malmas'ul masul ora ana utawi wong kang dientakoni ora ana utawi wong kang dientakoni anha saking as-saah iku bi'alam luwih ngerti minas sa'il saking wong kang takon wa sa'khbiruka lan bakal ngabari ing sun, ing siro. ngabari an asrotia saking tetengere saah rupane idza waladath yang dalam nalikani ngelahiraki al-amat robaha ing gustini amat wa iza tatawala lan nalikane unggul-unggulan unggul-unggulan soporu atul ibil pira-pira tukang angon unto tukang angon unto al buhmu kang bodho filpun yan eng dalem pira-pira bangunan fi khamsin eng dalem perkara lima la yak ora weruh ing khamsun sapa illallah aning allah tamma nuli nu limaca sapa nabi inallah satani allah Iku indahu ing dalam mungguhi Allah ilmu sa'ah utawi ngaweruhi kiamat al-ayat. Temaat baro nuli ngungkur soporajul ngungkur soporajul fakolah soporajulullah ruduhu balik nosiro ingrojul falam tumat bara nuli mungkur separa jul faqala separa sallallahu rudduhu balik no sira ing rajul falam yara mongko ora ningali sepa sahabat ora ningali sae aning suwiji faqala seponabi hadha utawi iki rajul iku jibril Sejaat teko sapa jibril yu'alimu halemu lang sapa jibril anna saing menungso dinahum ing agamonin nas. Ola, sopo abdu abdillah, ja'alan dati ake sopo nabi, e, dhalika eng mengkono, antuk mina ilah, kullahu eng yosika bihane dhalik, minal iman, sangking iman. Bab fadliman, istabroali dinihi, an amir kola, sopo amir, Sami itu sopo ingsun an nukman ing nukman bin Basir yakulu sopo nukman. Sami itu sopo ingsun Rasulullah yakulu dawuh sopo nabi. Al halal utawi perkoroh halal iku bayinun pertelo. Wal haram utawi perkoroh haram iku bayinun pertelo. Wabena humalan eng dalam antarane halal lan haram musabahatun utawi perkara kang serupa utawi perkara kang serupa la muha ora weruh ing musabahat sapa kathirun wong akeh minan nas saking menungso faman utawi wong iku itako ngedohi sopoman man al musabahat ing pira-pira perkara serupa ing piro pira perkara serupa ya istabro amongko bersihake sopoman bersihake sopoman utawa lebaran sopoman lidinihi maring agumone man wa irduhilan perwirane man perwirane man waman utawi wong iku wakoa tumibo sopoman waman utawi wong wakoa kang tumibo sopoman fi subuhat yang dalam subuhat iku karoin iku karoin koyok wong kang angon yara kang angon soporoin haulal hima eng dalam sekitari bumi larangan eng dalam sekitari bumi larangan yusiku parek soporoin parek iku ayu waki ahu yento tumibo soporoin ing alhima ala iling iling wa inali kuli malikin setuhuni iku kedue saben saben ratu hima onok larangan himan onok larangan ala iling iling wa innahimallah setuhuni larangani Allah fi ardihi eng dalem bumine Allah iku maharimu pira-pira perkara harame Allah ala eling iling wa inna fil jasad satuhune iku eng dalem jasad munugotan ana daging kempel, ida solahat eng dalem nalikane bagus apa mudho yo solaha mongko bagus apa al jasad kulluhu ya sekabehane jasad wa idza fasadat endalam dalam rusak Opo. mudhuha ya fasada mongko rusak apa al jasad kulluhu sekabehane jasad ala iling-iling Wahia utawi mudhuha iku al kolbu ati bab adin ad an nasihah wa qalu nabi utawi dawuhe nabi adin ad utawi agomo ikuan nasihat ngarepake bagus lillahi maring Allah wali rasulihi wali aimatil muslimin lan maring piro piro imami wong muslim wa amatihim lan akeh akehi al muslimin Ola, Allah subhanahu wa ta ta'ala Ida nasohu Yang dalam nalikani Ngarepake bagus Sopo mukminun Lillahi maring Allah Wa rasulihilan rasulullah Allah An Bin Abdillah An, -an -jarir bin Abdillah Kola sopo jarir Bayak Beat sopo ingsun Rasulullah ingkan jenabi Ala ikomis sholat ing jenengake salat wa ita zakat lan paring zakat hilan nushilan ngarepake bagus li muslimin bab mansuila ilman wa huwa mustahilun fi hadithihi hurero, hurairah qala sapa Nabi hurairah ing dalem suwiji wektu an nabi, -nabi utawi kancing nabi iku fi majlis yang dalam majelis. Yuhadidhu dawuhi sopo nabi dawuhi sopo nabi al ing kaum. Ja'ahu teko ing nabi sopo akrobiyun wong badui. Fakola sopo akrobi mata iku kapan asa'ah utawi kiamat famadomongko nerus mongko nerus sopo rasul yu hadithu hale dawuhi sopo nabi ing fakola sopo badul kaum sami'a ing lafat sami'a sami'a ngurungu sopo nabi ma ing perkoro kola kang ucap sopo Arobi ing ma Fakariha mongko Sengit Sopo nabi Ma ing perkoro Kola Kang ngucap Sopo Arobi Wakola Sopo ba'duhum Lam yasma Orang rungu Sopo nabi Hatta idha kodo Sehingga dalam nalikane Ngerampungake Sopo nabi Ngerampungake Kati sahahu ing dawuhe Nabi, qola sapa Nabi. Aina iku endi? Aina iku endi? Urohu nyono sapa ingsun ing Nabi? Nyono sapa ingsun ing Nabi Asail, utawi wong kang takon utawi wong kang takon anisaah saking kiamat aina asail urohu iku di kei kurung iku jumlah mutaridoh jenengi iku aina asail anisaah kola sopo arobi ha iling iling ana utawi ingsun ya rasulullah kola sopo nabi faida duyat dan nali nalikani siak siak ake dan siak siak ake opo al amanah amanah ya fang tadhir mongko ngenti ngenti ya asa'ah ing kiamat kola sopo akrobi kaifa iku kaya opo ido atuha utawi niak niak ake amanah utawi niak niak ake amanah qala sapa nabi idzawusida and dalam nalikane den pasrahake den pasrahake Opo al amru perkara ila ghairi ahlihi maring liyane ahline al amru Yofang fangtazir mongko ngenti-ngenti ya sira as saah ing kiamat bab man rafa'a sautahu bil ilm An-Abdillah bin Amr Qola. Takho ngeri. Takho ngeri. Ana saking kita. Sopo nabi kancing Nabi. Fi safrotin eng dalem lungo. Eng dalem lungo. Safar na hukang lungo. Sopo kita eng safroh. Fadroq mongko. Nututi. Fadroq na mongko. Nututi sopo Nabi ing kita. Kot arahana lan teman-teman nrupekake ing kita nruh pekake ing kita apa salat- salat Wanah nuutawi kita ikutawa wudhu sopo kita Fana mongko tumandang sopo kita tumandang iku nam sahhu ngusap sopo kita ala Arjulina ing ngase Muzah sikil kita. Ingatkan, muzahe sikil kita. Fanada mongko. Ngundang sopo nabi, biaklah sodhi kelawan, luweh banteri suwaroni nabi. Wailun. Wailun. Utawi kuru pekan, ikulil akob, kedue wongkang, pepeko keduwe wong kang pepeko masuhi tungka minanar saking neroko maroten kelawan rong ambalan ausalasan bab maaja'a fil ilm waqolillah ta'ala wa qurrobi sini ilman ansarik bin abdillah bin abin amir setuni Sy iku Samia ngrungu sopo Syrik Anas bin Malik ing Anas Ib Malik yakulu sopo Anas baik nama ing dalam Suji waktuktu nahnu utawi kita iku julusun pira-pira kang lungguh maan nabi sertan nabi fil masjid ing dalam masjid Dakolah Melebu soporo julun wong lanang, mlebu soporo julun wong lanang, Ala jamalin engatasi eng nunggang unto, Engatasi eng nunggang unto, Fa'ana kohu mongko, Njerumaki soporo julun yang jamal, Fil masjid ing dalam masjid, Tsumma qala lahun nuli naleni sapa rajul ing jamal Tsumma qala sapa rajul lahum maring kaum ayyukum utawi endene sira iku Muhammadun Muhammad Wan nabiu hal utawi nabi iku muttaqiun kang loleyangan kang loleyangan loleyangan bena dhuhronnaihim endahalam tengah-tengahhe sahabat. Fakulna sopo kita hada utawi Muhammad iku arrojul wong lanang al abiyat kang putih al mutaki kang leleyangan kang lelayangan Fakola lahu maring nabi sopo ibna Abdul Muthalib <tum> Teman -teman jawab, inksun, Fakola lahu maring rojul sepaan nabi kot aja betuka teman-teman jawab sepa ingsun sun ing siro Fakola sepa rojul li nabi maring nabi ini setuni ing sun iku sa'iluka takon marang siro Fa musidatun utawi ingsun iku kang gawe angel utawi ingsun iku kang gawe angel alaika si ing ngatasih sira fil eng dalem pitakon fala tajid mongko aja mbendoni sira ala ya ingsun fi nafsika eng dalem ati sira faqala soponapi sal takono sira amma sangking perkoro bade kang pertelo opoma laka kedue siro. Fakola seporo jul asaluka, takon ing sun ing siro birobika. demi pangeran siro warobi malan pangerane wong koblaka sak durungi siro. Allah, Allahu, allahu Anata utawi Allah iku arsalaka ngutus sepo Allah ing sira ilan nas maring menungso kulihim ya sekabehane nas faqala sepo nabi Allahumma na'am nggih qala sepo rajul ansuduka takon ingsun ing sira billahi demi Allah Allahu anata utawi Allah Iku amaroka perintah ing siro anusolia ing yento solat sopo kita asolawat ing piro piro solat al khomsi kang limo fil yaum ing dalam wa walailah. Kala sopo nabi Allahumma naam ngi. Kala sopo rojul ansuduka takon sopo ing sun ing siro. Bilai demi Allah. Allah ana tau utawi Allah iku amaroka perintah ing sira annasuma enggen to poso kita hadha sahr ing iki wulan minasanah saking setaun qala sapa nabi allahumma naam nggih qala sapa رجل ansuduka takon ingsun ing sira ing billahi allah ana tau utawi Allah iku amaraka perintah ing siro, Antak khuda yen to ngalap sira hadi sedekah ing iki zakat min aghniyaina saking wong sugihhe kita wong sugihhe kita fataqsimaha nuli andum siro, ing sedekah ala fuqarina ing ngatasé wong fakir kita. Fakola sepaan Nabi, Allahumma naam ngi. Fakola sepa rojul, aman tu. iman sepa ingsun. Bima kelawan perkoro, cita, kang teko siro, bihi kelawan ma. Wa ana utawi ingsun, iku rasulun utusan, iku rasuluman utusane wong waro ikang ono muri ingsun, min kaumi sangking kaum ingsun, wa anaw tawi ingsun, iku dimam bin sa'labah, aku bani sa'ad bin bakar, dulure sa'ad bin bakrin, an abdillah bin abbas, akhbarohu, an rasulullah iku ba'atha, ngutus sapa nabi, pi bihi kelawan surate nabi rajulan ing wong lanang wa amarahu lan perintah sapa nabi ing rajul ayat faahu ing yen ta paring sapa rajul ing kitab ila adzimil bahrain maring penggedene tenaga uh, negara bahrain maring penggedene negara bahrain fata mongko aweh ing kitab pin falam maqraahu mongko endalem nalikane maca sapa kisra ing kitab mazzaqahu mongko nyuwek nyuwek sapa kisra ing kitab fa hasibtu mongko nyana sapa ingsun Anna ibn musayyab Iku kola. Ngucap sopo ibn al-Musayyab Fada'a mongkondunga ake Olo Mongkondunga ake Olo Alaihim ingatasi Kaume kisro Sopo Rasulullah kancing napawan Sang purnani den ajur bab ilmu tawi ilmu Iku kaul wal amal Kola al-imam bukhori Bukhari li ta'ala fa'lam wa ruhasira annahu setune kelakuaniku la ilaha illallah fa badha' ngawiti Sopo nabi ngawiti bil ilm kelawan ilmu wa anal ulama Setuni ulama hum ya ulama iku waratsatul anbiya tira-tira kang maris para nabi waratsu warisan Sopo anbiya al ilma ing ilmu man utawi wong iku akhodahu ngalap sopoman ing ilmu ya akhoda mongkong ngalap sopoman bi haddin ing bagian wa firin kang sampurno wa man utawi wong iku salaka ngambah sopoman torikon ing dalan yat lubu haleng golek sopoman bihi kelawan salaka torikon Ilman ing ilmu yo sahala mongko gampangake sapa Allah Gusti Allah lahu maring torikon ing dalan hilal jannah wa qala sapa Allah jalla dikruhu inna maykha anging pestine Allah ing Allah min ibadihi saking kawolane Allah sopo al ulama wa qala ta'ala wa ora angen-angen ing piro pira pitutur ora angen-angen ing piro pira pitutur sopo ilal alimun Anging pira piro, -piro wong alim wa qala ta'ala wa qalu sapa kufar lau lamun onok kita Ikunas ma'u ngrungu kita au naki lu utawa angen-angen kita ya makuna mongko ora ana sapa kita iku fi ashabis sa'ir endhal pirah-pirah wong kang manggon neraka sa'ir waqala sapa allah hal yastawi ana ta sopo sapa alladhena wong akeh ya'lamuna kang nuwi ilmu wal wong akeh la ya'lamuna ya kang ora duwe ilmu wa qala nabi man utawi wong iku yorit ngarepake, sapa Allah Gusti Allah bihi kelawan man khairon ing kebagusan ya yufaqihu mongko maha make Allah ing man fiddin ing dalam agama wa innamal innama ilmu Ang pasti utawi ilmu iku pitakulum kelawan belajar. Wa qala sapa Abu Dzar, la lamun dele hakisira. Lamun dele hakisira as somsomah ing pedang landhep ala hadhi ing ngatasi iki gitok. Wa asarolan isarah sapa Abu Dzar ila maring gitoe Abu Dzar Semadunantu dunantun nuli nyono sapa ingsun anni ingsun iku unafidu nerusake sepoh ingsun nerusake kalimatan ing kalimat samit tuha kang rungu ingsun ing kalimat minan nabi qabla jizu tujizu sak durunge yen to nglakokake sira alayya ing ingsun Yola angfaduha mongko nerusake sapa ing Sun ing kalimat wa supaya itu Abbas ku anashiro kunu anashiro ikiku banyin pira-pira kang duwe ilmu ulama pira-pira kang aris fukoha pira-pira alim fiqih ulama pira-pira kang alim wa yuqalu utawi maknane arbaani iku alladzi wong yorobi kang dididik sopo alladzi dididik sapa alladzi annasa saing manungsa bisi ghoril kelawan cilike ilmu qabla kibarihim eng dalem sadurunge gedene ilmu Bab yata'ahad ta'ahad ashabahu bil mau'idhah wal ilm kaila yang firu. An Abdillah bin Mas'ud kola sapa Abdillah kana ana sapa an nabi iku ya ngarang-ngarangake ngarang-ngarangake sapa nabi ing kita ngarang-ngarang menjarang-jarangkan bil mau'idhah kelawan pitutur fil ayam ing dalem pira-pira dina karo hata sama krono sengit bosen alena ingatasi kita babul ikhtiyat fil ilm wal hikmah kola sepa Umar bin Al-Khattab tafakohu belajar rosiro tafakohu belajar rosiro obla antusawadu yang dalam saat durungi yento dadi pengarap siro yento dadi pengarap sira bafadliman alima wa allama ana pi musa ani nabi qola sapa nabi mathaluma utawi Sifati perkara baathani kang ngutus ing ingsun sapa allah gusti allah bihi kelawan ma minal huda saking pituduh wal ilam lan ilmu iku kama salil ghoyif padani udan al-kathir kang deres asoba ngenani apa ruf ardhun ing bumi fakana mongko ana iku minha sangking ardon, apa nakiyah bumi kang bagus qabilat kang nrimo al-ma'a ing banyu faambatat mongko nyukulake Opo nakiah alka ing suket, wal usbalan suket alka kang akeh. Wakanatlan ono iku minha, sangking ardun opo ajadib bumi kang tandus. Amsakat ngeker opo ajadib alma'a ing banyu. Fana fa'amongko, paring manfaat sepo Allah Gusti Allah biha kelawan ajadib anna saing menungso fasaribu mongko ngombe sepo nas wasakau lan nginumi sepo nas wazarau lan nandur sepo nas wa asobel ngenani opoma ngenani minha sangking ardon ta'ifatan ing pantani bumi pantani bumi ukhra kang ngene utawi ta'ifah ukhra iku kian kang ngentak-ngentak ngentak-ngentak la tumsiku orang ngeker opo kian maan ing banyu wala tumbitulan ora nyukulake apa kian kalaan ing suket. Fadhalika mongkau utawi, mongkau utawi mongkono nakiyatun, nakiyatan ilah, ikum mataluman padani wong, faku haka ngerti sopoman, ngerti sopoman fidinillah yang dalam agumani Allah. Wana fahulang manfaati ingman, apa maperkoro, Ba'athani kang ngutus ing-ingsun sopa Allah bihi kelawan ma. Fa'ali memongkowuruh sopoman wa'alamalan mulang sopoman. Wa ma thaluman utawi padane wong, lam yarfa' kang ora ngangkat sopoman bidalika kelawan mengkono. Ma Ba'athani ruksan halib babar pisan hale babar pisan walam yar walam yakbalan ora nrimo sopoman hudallah ing pidutuhi Allah aladikang kang ursil tu dan utus sopo ingsun bihi kelawan aladhi bab ilmi wa duhuril jahal an -anas bin malik kola sopo anas kola sopo rasulullah kancing nabi inna min asrotis sa'ah Setuhuni iku sangking tetengere kiamat tetengere kiamat ayurfa yento den angkat den angkat opal ilmu ilmu wayat butalan tetep opal jahlu bodho wayusrob lan den inum opal khomru khomar wayat harulan pertelo opal zina zina watak surolan akeh opo nisa wong wadon wayaqila lan kidik sapa wong lanang hatta yakuna sehingga ana iku li khamsin kedue wong 50 apane imraatan wadon opo alqayimu lanang kang jumenengi alwahid kang siji bab mana ada alhadis salasan An-Anas bin Malik An-Nahu seduni nabi Kukana ono sopo nabi Iku idha takalama Andalam nalikane wicara sopo nabi Bikalimatin Kelawan kalimat Yo'a adaha Mongkom baleni sopo nabi Ing kalimat Thalathang kelawan pengtelu Hatta tufama sehinggo Dinfahami opo kalimat an saking nabi Wa idha ata yang dalam nalikani nekani sopoh nabi Ala kaumin yang ngatasi kaum Ya fasal Mongko salam sopoh nabi Alayhim yang ngatasi kaum Salatan kelawan pengtelu Bab man aja ba'al fatiyam An asma bini Abi Bakrin Olat sopoh asma Ata itu Soan sopoh ingsun Aisyah ing Aisyah Wahia hale utawi Aisyah Ikutu soli ingsun, ma iku to salih salat sapa Aisyah fakultu sapa ingsun iku apa sak nunnas utawi tingkahe menungso fa asarot mongko isarah sapa Aisyah ila sama maring langit fa idzan endalam nalika asarot ila sama annas utawi menungso iku kiamun pira-pira kang ngadak Fakolat sopo Aisyah, Subhanallah, kultu sopo ingsun ayatun iku pertondo, ayatun iku pertondo. Faasarot mongko isaroh sopo Aisyah, biro siha kelawan sirahi Aisyah. Ai naam ngi, sopo ingsun hatta alani sehinggong lindih ing ingsun opo al ghusyu semaput faja'al tu mongko tu mandang sopo ingsun iku asubum ngesoake sopo ingsun ngesoake ala ro'si ing atas ingsun alma'a ing banyu fahamida mongko muji Allah ing Allah azza wa jalla sopo nabi kanjeng nabi wa athnalan ngelem sopo nabi alaihi ingatasi Allah sumaqala sapa nabi Mamin min sayin, ora ana utawi suwiji lam akun ora ana sapa ingsun iku uritu den waruhake sapa ingsun ing sa'in illa ra'aituhu angin ningali ingsun ing sa'in fi maqami ing dalem maqam ingsun hatta jannah wanar, fa'uhya mongko den wahyu ake, den wahyu ake ilaya maring ingsun, opo annakum setuhuni siro, tuftanuna den fitnah siro, den fitnah siro fi kuburikum endalam kubur siro, mitla au koriban, mitla halemadani, utawa ngeparek, la adri ora waruh ingsun, ayadhalika, Eng andine mengkono mithla auqoriban qalat ngucap sapa asma min fitnatal masih sangking fitnahe wong kang ngambah sakabehane tanah wong kang ngambah sakabehane tanah saliyane Mekah lan medinah, lan Baitul Mukaddas rupane dajjal yukolu ma utawi opo iku ilmuka waruh shiro bihadar rajul kelawan iki wong lanang famal Fa mukmin utai wong mukmin awil mukin utawa wong kang yakin la adri orang ngerti sepo ingsun bi ayihima kelawan endine al mukmin awil mukin qalat sapa asma iku fayakulu ngucap sopo mukmin awil mukin huwa utawi rajul iku Muhammad Kanjeng Nabi Rasulullah utusane Allah jaana teko sopo Muhammad ing kita taqabil bayyinat kelawan nggawa pertanda wal huda lan pitudho mongko nyembadani sopo ingsun watabakna lan anut sopo ingsun huwa utawi iku muhammad salah sang kelawan pengtelu fayukol nam turwa solihan hale kepenak kot alimna teman-teman weruh kita in setuhuni kelakuan iku kungta ono siro iku lamukinan ngiyakinake bihi kelawan nabi wa amal munafik utawi munafik awil murtab utawa kang mamang la adri aya dalik ing endine munafik awil murtab kolat sapa asma fayakul iku fayakul ngucap sapa munafik awil murtab la adri orang ngerti syir, orang ora ngerti ingsun sami tu sapa ingsun anna saing menungso yakuluna hale ngucap seponas saian ing Suwiji ji fakul tuhu mongkong ngucap ing sun ing say' bab tah ridin nabi wafda abdil kois al ayah fadhu al iman wal ilam kola sepemalik binil huwairith kola lana maring kita sepuan nabi irjiu mali osiro bali o siro ila ahlikum maring keluarga siro fali Fa muhum mongko ngulang o siro ing ahlikum wakot atalan lan teman-teman sowan sowan sopo waktu abdil kois pantane abdil kois ila rasulillah fakola sopo nabi marhaban bil kaum kelawan kaum marhaban bejo banget bil kaum awpil wafti ghyro khozaia hali ora piro-piro kang ino, walanat malam piro-piro kang getun qalu sapa waftu abdul qais inna satuhuniki to iku nak tika teka sapa kita ing tuan min sukatin saking Min sukatin sangking panggunan, To pelakon, Yoke nek, Ba'idatin kang adoh Bainana endalam antarani kita, Wa bainakalan antarani tuan, Hadil hayu utawi, Iki pedukuhan, Min kufari mudur, Sangking wong kufari, Tanah mudur, Wa lana stati, Dan oraku kita, Anak tiaka, Yento, sowan kita ing tuan al-an indalam saiki, Fi sahri haram indalam wulan mulio, Famur, mongko perintaho siro, Bi amrin kelawan perkara Nuh biru, mongko ngabari kita, Bihi kelawan amr, Man ing wong waro anak kang ana murini kita, natkhulum manjing sapa ingsun bihi kelawan amr aljannata ing suwarga fa amaru hum perintah sapa nabi ing wafdu abdul qais bi arba'in kelawan perkara papat wan lan nyegah ing waftu abdul qais an arba'in saking perkara papat Amarohum perintah sopo Nabi ing waktu Abdul Qais Bil iman kelawan iman billah azza wahda jal wahdah Nabi Hal tadruna onoto taweruh siro Ma opo Al iman utawi iman Billahi kelawan Allah wahda Qalu sopo waktu Abdul Qais Allah utawi Allah wa rasuluhu Iku alam luweh ngerti Qala sopo Nabi sahadatun iku sahadat an la ilaha illallah wa anna muhammadan iku rasulullah wa ikomu sholat lan jendengake sholat wa itau zakat wa somu ramadun wa tutu lan awesiro al humusa ing seperlimo ing seperlimo minalemagnam sangking jarahan wa nahahum lan nyegah sopo nabi ing waktu Abdul Qois ani tubak saking saking nganggo wadah Sangking nganggo wadah klontongane waluh nganggo wadah klontongane waluh walhantam lan ngekum Inuman ono gentong. Ngekum inuman ono gentong. Wal muzafat lan wadah kangden labur ter. Kangden labur ter. Kola sopo subah Rubama kola. Rubama kola terkadang ngucap sopo anak, eh, anakir. ing lafat an anakir an-naqir kayu kurma warubba maqala al-muqayyar wadah kang dentir qala sapa ibnu jamrah ifadhuhu ngreksoha sira ing hadits ngreksoha sira ing hadits wa akhbiruha lan ngabaro sira ing hadits man ing wong wara akum kang ana mburi sira bab ismu man kadza ba'al an nabi ansalama bin al aqwa qola sapa salama sami tu sapa ingsun an nabi ngnapi yaqulu hal dawuh sapa nabi man utawi wong iku yaqul ngucap sapa man ala ya ing ngatasi ingsun ing perkara lam aqul kang ora ngucap sapa ingsun ya falyata bawa mongko manggona sapa maka adahu ing lolongohane man minan nar sing neraka an ali bin abil qala qala sapa rasulullah la takdubu aja goroh siro, alayya ing atase ingsun fa innahu kelakuan ikuman utawi wong iku kadzaba goroh sopoman, Alayya ing atasi ingsun ya fal mongko. Mongko mlebu sapa man, mlebu sapa man an-nar ing neraka. Bab man khosabil ilmi qauman duna qomin. Qala sapa Ali haditsu nyeritakno sira anna saing menungso bima kelawan perkara ya'rifuna kang weruh sapa nas atu hibuna ana ta demen sira ayu kadzaba ing yen den gorohake den gorohake sapa Allah Gusti Allah fita alumil ilam wa rasuluhu babul haya ta fi ta'alumil ilm wa ta'limihi qala mujahid bin hujubir at-tabi'i la ta'alam ora belajar al ilma ing ilmu sapa mustahi wong kang wala mustagbirun lan wong kang sombong Wakolat qalat supong nikman nisa iku sa bagus-baguse wong wadon nisaul ansor utawi wadone ansor lam yamna hunna nyegah ing nisaul ansor Opal al isin, izin ayyata faqqahna ing belajar sopo nisa fitin ing dalam agomo. An ummi salamah kolat jaat teko sopo umu sulaim ila rasulillah. Fakolat sopo umu sulaim ya rasulullah. Inna Allah satuni Allah iku la yastahi ora ninggal martelake sapa Allah menal haki saking perkara hak fahalal al-mra'a ah, mongko ana iku ing ngatasi wadon min huslin utawi adus idah talamat endlem nalikane mimpi metu ah. ah, ah. -ma mani sapa mra'ah ola sapa nabi idza ra'at endlem nalikane ningali sapa mra'ah ing mani fa gotot mongko nutupi wajah sopo ummu salamah yakni ngersaake sapa zainab wajhaha ing wajahhe ummi salamah wa qalat sapa salamah ya rasulullah wa tahtalimu ana ta bisa ngimpi metumani ana ta bisa ngimpi metumani sopal marah ola sapa nabi Naam nge. Tadi bad ketemu lebu opo yaminuka tangan tengen sira. Fabima lan sebab opo yus bihuha nyurupani ing nyurupani ing eh uh, nyurupani ing mar'ah sapa waladhuha anake mar'ah bab latuk balu sholat bihuri tohur anna roh kola kola rasulullah latuk bal ora dan terima apa sholatuman sholate wong ah datha kang duwe hadath sopoman hatta sehingga wudhu sopoman kola sepa min hadro maut ma iku opo al hadath utawi hadath Ya Abu Hurairah Kala sopa Abu Hurairah Fusa'un utawi hadath Iku entut Iku entut Au durotun utawa Entut kang gede Utawa entut kang gede Bab Fadil Wudu wal Hur An Nu'aim al Mujmir Kala sopa Nu'aim Rokibtu munggah sopa ingsun Munggah sopa ingsun Ma'abi roh ala dhuril masjid ingatasin mengatasi dhuri masjid Fatawaduk mongko wudus Sopo Mongko wudu sopo, uh, sopo nu Nu'aim al-Mujmir Fatawaduk Fakola Sopo Nu'aim al-Mujmir Ini setu ingsun Iku samik tu Sopo ingsun An-Nabi yang Nabi, -nabi. Yakulu Dawuh Sopo Nabi ina umati setuhuni umat ingsun iku yuda'auna dan undang Den undang sopo umati yamal kiamat ing dalem dino kiamat gurun hale mencorong wajahhe muhajalin tur mencorong tangan sikile min atharil mudu sangking bekasi wudu utolah bete wudhu, faman utawi wong iku istatoa kuoso sopoman, mingkum ayutila ingin yen tandawake sapa man tahu ing basuhan wajahe man ya al, mongko agawe ha sapa man bab ya layatawad minasak anab bin tamim an amhi abdullah bin zaid annahu satuni amhi iku saka wadul sopo amihi ila rasulillah maring nabi ar-rajul wong lanang aladikang yukhoyalu dan bayangake dan bayangake ilahi maring rajul opo anahu satuni rajul iku yajidu nemu sopo rajul asai aing suwiji fis sholat yang dalam sholat fakola sopo nabi layang fatil ojo bubaran seporo jul au layan sorif utawa ojok ngalih seporo jul hatta yasmak sehingga ngrungu seporo jul sautan ing suworo au tajida utawa nemu seporo jul rihan ing ambu bab layus takbal akiblat an nabi ayub al ansori kola sepok abi ayub kola sepok rasulullah ida ata yang nali nalikani teko Sapa ahadukum al-ghaid ing ing ghaid ya falayastakbil mongko ojok madhep sapa ahad al-qiblatah ing kiblat wala yuwalliha lan ojok ngungkuri sapa ahad ing kiblat dhuhrohu ing gegere ahad sariku madheponetan sira au ghuribu utawa madep ngulon siro bab an nahi anil istinja bil yamin an abdillah bin qatadah an abihi kola kola rasulullah idha sariba yang dalam nalikani ngumbi sopo ahad dukum ya falayat rata nafas mongko ojo ambekan sopo ahad ojo ambekan sopo ahad fil inak yang dalam wadah wa idha ata yang dalam nalikani nekani sopo ahad, al kholak ing jamban, yofalaya massa, ojonggepok sopo ahad, zakarahu ing zakari ahad, biyaminihi kelawan tangan tengeni ahad. Bapal wuduk salasan-salasan, an atok bin yazid, akbarahu, humron satuni humron, maula utman bin Affan iku akbarahu, ngabari sopo humron, Ing atok annahu setuhuni humron iku Ningali sopo humron Uthman bin Afan ing Uthman bin Afan Da'a hale mundut sopo Uthman bin Afan Bi'inain kelawan wadah banyu Fa'afrohu mongkong ngeso'aki sopo Uthman bin Afan Ngeso'aki ala kafahi ing atasi epek-epek loroni Uthman salah samirorin kelawan peng telu falhosalahuma nuli basuh sopo Uthman ing kafaihi thumma adhola nuli manjingaki sopo Uthman yaminahu ing tangan tengene Uthman fil ina ing dalam wadah famat maldon nuli kekemu sopo Uthman wastan sakolan ngisep banyu maring irung. Semua gosalan nuli basuh sepe Uthman wajahu ing wajahhi Usman salasan kelawan peng telu waya lan tangane Usman ilal mirfakoin tumeko sikut lorone salasan mirorin kelawan peng telu semua masahan nuli ngusap Usman biroksi kelawan sirahi Usman Tsumma ghosala nuli mbasuh rislahi maring sikil lorone Utsman. Salasa mirarin. Ila lak ben tumeka polok loro. Tsumma qala sapa Utsman, qala sapa Rasulullah, man utawi sapane wong iku tawaddu'a wudu sapa man? Nah wa wudui haliqoy. Wudui ingsun rupane hadza iki wudui. Tsumma solanuli salat sapa rok kelawan rong rokaat layu hadithu ora nritani sopoman fihima ing dalem rok atain. nafsahu ing awa eman yogu firo mongko dan sepuro lahu kedue man Opoma ma perkoro takot dam kang dingini opoma, ma min dambi sangking dusone man bapal istintar fil wudu anabi hurairah anin kola sopo nabi man utawi wong iku tawa doa wudhu sopo man ya fal yastantir mongko nyemprot banyu sangking irung wa man utawi wong iku istajmaro peper sopo man ya fal yutir mongko ganjilono sopo man bab Atayamun fil wudhu An Umi Atiyah, kolah sepupu Umi Atiyah, kolah sepupu Rasulullah, lahan lahuna, lahuna, maring Umi Atiyah, lan kaumé, lan kaumé, fi husli ibnatihi, eng dalam ngedusi putrine Nabi, ibdakna ngawi tonosiro, bimaya minihah, eng arah tengani ibnatihi wa mawadi'il wudu lan panggonan wudune minha sangking ibnatihi bab surbil kalab fil ina ana bi hurairah qala sapa bi hurairah inna rasulullah iku qala sapa nabi idza sariba en dalam nalikane ngombe apa al kalbu akalab fi inai hadikum eng dalam wadahi sira kabeh Ya fal yakhsilhu mongko mbasuho sapa ahad ing inak sabaan kelawan ping 7 Tafadlu ikomah bil masjid wa anhu aidon qala sapa hurairah qala sapa an nabi layazal ora lebar-lebar sapa al abdu fi salatin ing dalam salat makana ing dalam nalikane ana iku fil masjid yang dalam masjid yang tadiru hale ngenti-ngenti sopo abad As tak ing solat malam yuhdith yang dalam selagi ini durung hadath sopo abad babul wudhu minal inak an anas bin malik an rasulullah iku da'a ngundut sopo nabi mundut sopo nabi bi inain kelawan wadah min main saking banyu Fa utia mongkot dan teka ake sopo nabi, Bikodahin kelawan wadah, Roh rohin, Bikodahi roh rohin, Kelawan wadah, Kang ombo, Fihi, Iko yang telam kodahin, Seun utawi Suwiji minmain saking banyu, Fawa doa mongkondele hake sopo nabi, Aso biahu yang dirijini nabi, Fihi ing telam kodahin, Ola sopo anas, Fajal mongko tumandang mandang sopo ingsun iku anduru ningali sopo ingsun ilal mak maring banyu yan bu hale nyumber opomak mak nyumber opomak mak min bani asopihi saking antarane drijini nabi kola sopo anas fahazar tu mongko ngira-ngira ake sopo ingsun man utawi wong tawa doa kang wudu sopeman minhu saking kodahin iku ma itungan baina sebein antara pitung puluh ilah samanin tumengko wolong puluh bab al istismar witron anabi an hurairah an rasulullah iku kola ida tawa doa dan nalikane wudu sopo ahad hukum yofal yaja'al mongko dati aki sopo ahad ing mak fi anfihi eng dalem irungi ahad semali yang zur nuli nyemprotno sopo ahad waman utawi wong iku istajemaro peper sopoman yofal yutir mongko nganjilono sopoman wa taikodo eng dalam nalikani ngelilir sopo ahad hukum min sangking turune man ya falyaksil mongko basuha sapa ahad yadahu ing tangane ahad qobal ayu dakhilaha eng dalem sadurunge mlebokake sapa ahad ing yadahu fi wuduhi eng dalem banyu fi wuduhi eng dalem banyu wudune ahad fa in hadakum Ora ngerti sapa Ahad. Aina endalem andingun batat nginep batat nginep apa yaduhu tangane Ahad, tangane tangane Ahad. Babul wudu minan naum wallahu alam bihi.